bojone ora iki. Ora ana. Alah pumpung ora ana bojone wong nguyah. Ta sawang-sawang. Sawer, Dik. Sawer. Hanya Raja Sawer siang hari ini ya. Fotomu ning HP-ku. Apa kowe rak krasa tak emut permene Mas. Lah iya ta. Ngono iki aja mbok rungono bojone to Mas. Ora Mas, aman Mas, aman. Bojone ra ana. Lagi dikendalikan. Ra bakal ilang fotomu ning HP-ku. Ayo Mas Bowo. Hey! Ayo Mbak Rina dan bola-bola yang punya pasar. Terima kasih Bos Bowo. Ayo Bos. Tambahin dong Bos. Spesial buat Bos Anjus. Selamat sore ya Bos Anjus. Mbak Titi. Terminal Madiun Ngawi dan dolanku ora bakalan aku ngelalekke. Biyen aku duwe pacar karena emas ati bakul lemper ana ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi nek dolanku ora bakalan aku ngelalekke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu.
nggon ngawi wedok lan yo ora bakalan aku ngelaleke yen jaman ono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu ya permintaan aja awe tok tobu aja mulih tobu sing nyawer aku lho sapa ngono lho kok gedeng aku malah oke oh jambu alas